Sugeng binanggen malih kalian renungan padinan GKJ Purwantara, Kamis Wage, 13 Januari 2022. Engkang sampun kasra dining Bapak Pendeta Yahya Tirta Perwita lan kula Gilang sak menika ingkang maosaken. Renungan ing wanci menika kanthi jejer ora kabeh bisa dituku nganggo duit. Waosan kitab suci kapetik saking lelakone para rasul bab 8 ayat wolulas dumugi sekawan likur Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun sang sangang sekawan ingkang mekaten Surosipun Simon weruh wong wong nggge padha kapenuan ing roh Suci Merga rasul-rasul numpangake tangane ing sirahe wong wong mau Mulane Simon nuli nawani dhuitt marang Rasul Petrus lan Rasul Yohanes karo matur kula panjenengan paringi pangwasa supados saben tiyang ingkang kula tumpangi tangan nunten sami kapenuan ing roh suci nanging Rasul Petrus mangsuli kenallak nat kue lan duitmu merga kuegira yen peparingi gustyalah kuwi kena dituku nganggo duit kue ora melu papa ana ing pagawean iki mergo atimu ora bares ana ing ngasane guststilah Mulane, merato-bato saka kelakuanmu sing ala kuwi, lan nyuwuna pangapura marang Gusti Allah tumrap pikiranmu sing kesasar kuwi. Mergo aku ngerti yin atimu isih kebak drengki lan kue isih dikuasani dening dosa. Simon banjur matur marang Rasul Petrus lan Rasul Yohanes. Mugi panjenengan kersa nyuwunaken kula dhateng Pangeran. Supados kula mboten kadhawahaken paukuman ingkang panjenengan ngandikaaken menika. Mekaten lelakone para rasul bab 8 ayat 18 dumugi 24. Rahayu sederek ingkang mirengaken pangantikan pun Gusti, dipun raos-raosaken lan dipun nestoaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Para sederek kang kinasih, ora kabeh bisa dituku nganggo dhuwit. Simon tukang sihir saka kutho Samaria kawalehake lan ditugani dening Rasul Petrus lan Rasul Yohanes. Nalika nawani duit, lan nyuwun supaya katumpangan tangan lan bisa kepenuhan ing roh suci. Cara mikire Simon menawa ana dhuwit rampung perkarane. Iki terus lestari uga tekan zaman modern. Nganggep menawa duit bisa kanggo tetuku apa wae sing dipingini. Jimon kepentok amarga kapenuan roh suci peparing sih ramati Gusti. Kaparingake marang wong sing padha maratobat saka kelakuane sing ala lan nyuwun pangapura marang Gusti Allah tumrap pikirane sing kesasar. Duit bisa kanggo mbayar obat lan dokter, nanging ora bisa tuku kesehatan. Bisa kanggo tuku pangan, sandangan lan papan. Nanging ora bisa ngolehake urip sing bungah. Opo meneh panuwun lan syukur. Ditt bisa kanggo mbesili supaya oleh gaweyan lan kalungguhan, nanging ora bisa tuku rasa kajen lan kawibawan. Akeh sing uripe ngoyak duit, Petungan, cedil lan malah tumibo ing ma wena tumindak piala. Ada saka kaloman lan tetulung marang pepada. Ora kabeh bisa dituku nganggo dhuit. Wong sing rahayu iku, sing uripe ngandelake peparinge rahmate Gusti dudu duit. -du Amin. Tuntunan kanggo nyuraos wonten kalih pitaken. Engkang nomor setunggal, menapa panjenengan ate rumaos nelangsa amarga boten gadah dhuwit? Kamangka wonten kabutuhan, pepinginan, lan rancangan kang mbutuhake raket. Kados pundi cara nglipur manah panjenengan? Engkang nomor kalih, Simon tukang sihir saka Samaria luput duwe panganggep menawa dhuwit bisa kanggo golek kepenuhaning roh suci. Apa kang kudu katindakake nganggo dhuwit supaya kita bisa kepenuhan ing roh suci? Sumangga kita lumebet ing pandonga. Mugi kawula winulang migunakake dhuwit kanthi becik lan wicaksana manut kersane Gusti. Amin. Mekaten renungan Ingwan, wanci menika lan mugi Gusti paring berkah